Nggih pun monggo pun lajengaken. Niki mboten sadho nembang, wong ki do masuk angin kabeh. Pesan dan kesan wis to Pak iki, Pak? Heh? Sampun to niki? Oh wis. Nyumbang wis. Mangayu bagyo wis. Ndongake jalane wis, ndongake kanca-kanca do laris kabeh ya wis to. Nggih. Madang sing durung ki urung. Madang sing durung. Pak Kisno kan iki komposer pembuat lagu juga. Lah niki kok swanten Mas dipun nggih, Pak Kisno Anake nang kene ya do nang kene. Aku nek gawe lagu kaya nggonmu kae to, 5 menit dadi. Ning nek kon nembang suaraku bosok. Lah terus? Ya rasa menembang nek aku lho, nembange gawe wae aku. Gawe Terus gonen. Niki pengin weruh suarane bosok jenengan lho. Gelem ra gelem nembang. Iki asune Tara iki. Nggih niki maksudnya urut ngono lho mengke jenengan terus Mas Toro terus Pak. Nggih, ngoten niku. Pelok barang. Nggih, belok barang. Baraku Tara Bambang. Aku Ora piye. ora Pak. Masuk angin lagi ini. Nah, apa-apa. Yogyanira kang para Wih ngono kuwi swara bosok ngono kuwi. Ora bosok ngono kok. Sing ngrungokke iki sing kupinge bosok. Ajur. Ayo, Ro. Terus ge. Lamun Kiswan paduru bojone iki Pak. Ditambahi Om Kiswan luwih gayeng meneh iki. Oh Mas Kiswan kan rene maksudnya. Nggih. Wah, genale gayeng niku. Ayo Mas Kiswan Nah. kamu juga dalam. Yuk. Ya. Ayo wah. Ayo. Yuk. Alah. Masalahmu dirampungke sik karo bojomu men. Oh, wis yo. Sini. Yo, wis tak anu tak Ya ndang ngadeg iso ngadeg ora? tak sepoti yo. Gupakku. Gupak. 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 Ayo wijik. Wis. Sepot apa cocok Ayu spotnya. wiji. Aku nang kene seneng aku ya nang kene seneng. Kok sik ta? Omongan kok wis kanggo nyeret-nyeret. Nek aku nang kene seneng kok. Aku nang kene seneng aku. Minggu action. Mikmu kena ayu. Terus? Ayo men dialog cah loro iki nek padu kepiye ngono. Son. Bareng dicekel Kiswan kok Iwan. terus bengong ya. Oh ya iya iki Perbawane Om Kiswan. calon dalang Saking laris. ngolone ya to. Pripun Mas Gading? Niki kula kan mriki napa? Niku lho neruske wau. Mbok nek ngendikan ki ora diseret-seret Om. Apa? Nggih. Pun. Mas Toro wi mau. Mas Toro ayo, Ro. Kancaku sak kringkelan iki. Heeh. Sayangku. 76 Om. Ora apa-apa 76 le. Ya. Neh. Wis kono nyanyi. Iya, itu. Nek nyanyi ya pokoknya nyanyi ya. Oke, beres. Itu ya Wis. 76 iki. Alhamdulillah. Ya, wis. Saya julke beras ya Bu ya. Ora nyauri. Turu kursi nggon jaba omah wae wis. Turu jaba ya lunga aku. Wis nang nggon aku wae Om. Nang nggon aku malah gak. Wes ora aku iki saiki luwih parah saka aku ya. Mengko tak bayari kok. Heh? Tak bayari. Kaya pakmu. Wah, jos. Iki sejarahe kudu dilanjutke lek kowe kudu tresno Lah. karo kanca wiyaga sing duwe bot karepotan apa-apa ki kudu tok bantu. Ha nggih. Oh ta. Sing njaluk kono terus. Ha iya. Nek dalang niku kudu ngedoi mo 5. Kowe aja. Jenenge dalang menurut simbah ki kudu nglakoni mo 5. Kuwi dibalang. Dibalang kacang. ora ki biyen simbah ki
Nek jaman simbahku mbiyen tau ngendika, kowe Nggih. dadi dalang kudu iso siji joget, Ya. loro gawe wayang nyungging, Heeh. miyaga kuwi dalang Oh. kudu ngono kuwi. Nggih. Ngono kuwi dadi Siki Mbah sinten? Mbah sinten? Mbah Kasan. Wis Mas Toro ki dibacutke. Heeh. Monggo Om Toro. Lamun Jaya. bisa Alhamdulillah. Pak Ketua Pepadi Sleman meneng to ki Lah, cocote nggih. iki. Alhamdulillah. Sira wanulado tu enguni cari tane Ya Mas Bambang. Nggih, pindah. Pun mboten masuk angin to, Om. Aku isih masuk angin aku. Masuk angin. Nggih ditunda. Nah, Ditunda sik impus apa piye? ora. kondo karo mami Mas. Nek masuk angin. Mami, papi Ayo, masuk angin. aku pilih nyawer kowe ngono iki. Wah, jos. Andeliro. Sang Prabu. Sosrobahu. Tambah ngono kuwi menape? Lain oleh. Ora to? Ing mae. Gregele aja nganti lali, Om. Pati. Tak seneng ngene gregele. Nih nyawer. Nyawer. Sik dompetku nang kono. Ora. Mas Budi, tasnya Mas Bambang. Buya jirut. Ah iso kok. Tasnya sik ndi? Ireng iki lho, Mas. Nang arep. Ireng bim. Sik tas ireng bim, kok tak kei 10.000 kowe. Udru, Mas Bambang kok nganggo tas ngono kok kaya arep ditundung lunga ora. Mas Bambang ki piyai gong ngaluhur. Dompet iki. Duwe dasare bagus. Manten anyar. Nyenengke sedulurku tuwa. Ngono kuwi nek arep entuk-entukan iki. Lah iya. Wis. Dendam. Yen sewu nggih Mas Kisna. Ya karang wong iki pados pangupa jiwa piyambak-piyambak. Pangute. Ya ora 2000 masa membengi ban mayang kok 2000. Wis ejol nyumbang poleng wingi. Emah. Sing abang aku ki wong. Nah, wis berkah barokah. Berkah barokah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kayak anakmu. Hah? Kayak anakmu. Anakku ora nembang kok dikai dhuwit. Wis nembangke aku Iya Bu ya. Kayak dentawe. Wis. Bad mood ngambek kuwi. Ngambek. Terus jero. Anu wae, turu tumempang kijing lho andingmu. Ora Mas jangkaku isih dawa kok. Maksudnya le turu ki temumpang nang nggon kijingmu lho. Iso ungkang-ungkang. Kowe sing dikijingi nesu. Kuwi lho aku Mas Bambang kuwi kok. Ya lek Sapa? lek geter. Ki geter pawukir. Nah, to. Mbok nek Pramuji Widodo. mbok nek Toto ki diomong sik. Wes kleru. Ngomongke ditata sithik. Nah, kuwi. Monggo. Waduh. Aran pahit. Sing entuk dhuwit kowe kok entekke. Dan Nek wakilku 100 wis. 100 sih. Kudu Aran patesu wondo tanteki tanteki Tindake. lelah buah
Seneng aku karo gregele seneng. Ning nak suluk nggon wayangan kok ora ngono kuwi ngopo ya? Sik Mas, iki aku mau dititipi amplop. Heeh. Iki saka bengkel Las Kusna. Ya. Oh. Nah, ini gandeng piyayine iki ora nyuwun apa-apa. Heeh. Masuk kantong. Wah ya Ora apik. njaluk apa-apa kok ora ngrepoti kanca wiya. Iya. Kanca sinten ya njaluk. Heeh. Sih katresnan Mas. Nah, Iya. tali Sedo asih. tresna aku akeh. Heeh iya. Iya. Kok kowe entuk kiwa tengen to rumah Lah iya iki mau nang jaba ya pas aku arep anu ya diparingi rokok. Wong iki nek ditresnani wong kae ngono. Mungsuh siji iki kokean. Ya. Sedulur 1000 sih kurang. Lah, Nah, gitu Mas. angge. Nah, no. Terus. Cakepane apa? Apa? Bu, Sing entuk-entukan kowe kok. Ya ming tekone ngono wae apa, Tin? Sri. I don't know. Kang kinelung tripra kara kuno Sip, tenan seneng aku ngene iki. kaya serapopo iki. Aku sing mikir ben to. Wis ora usah gawe perkara. Burune kang tenan tepi Nyedam lari. Iya. Kleru. Udu ta, udu ta? Udu. Iya, Srap. Sesuk sinau ngidul lho. Sinau bab gending, bab apa ki dolanan gone dolanan gone kakangmu ngambah. Sopo? Hah? Sopo? Mamantri. Wah, angge. Mamantri. Lho lah. Iki Nek kok heeh, Anggit. iki Mamantri rene lho. Mbok kon ngendang kok piye lho. Nggih. Lah iya to. Diceluk le. Nek sik Mas nyeluk aku Mantri. wis dipreke, nek sik nyeluk kowe ya tak kira ya iso gelem. Mas Mantri, Nah, Mamantri. Mas Mantri, Ini aturan minggah panggung. Nggih. Sak raketang sak kendangan. goleki Bella. Gonge piye nek? Nuhun mitraku tomo. Sampun. Nggih. Loh, nyanyi sisan mau jare karo nyanyi. Nyanyi apa? Rokok mau kae? Wah edan iki. Ya. Nek karo nyanyi lho, oke, ngono kok mau kok. Aja tak duet karo bojoku lho aku. Oh. Ya tapuk-tapukan tenan iki. Aja jenang gula ora apal. Jare apa sing duet-duet to? Hah? Duet-duet. Nek pelok barang iki duete apa? Oh ya apa to apa? Gangsaran. Ini tangas moro kok pelok barang ora. Ayo. Heeh. Aku ora apa cakepane. Ora apa-apa, Om. Ayo, nduk Bella. Duetke karo Ul. Ora diduetke karo Mbak tak Mbak nganu wae. Karo Ayo. Tatin bae aja. Nek Mbak Bella iki Jaiwono iki terkenal. Iki sewu lho Pak Krisna, iki geguyon nggih. Pun mboten pusing to jenengan? Nggih. Pusing ujug puyer. Mungkin nek kinten pun rada pusing Pak Dekesno wong sikut mawon mboten napa-napa. Mboten napa-napa, kula riyen kerep disikuti kare Pak niku kok. Arep jajal sikutku apa piye? Ora. Ayo kowe. Kowe nek tok sikut ora oleh apa-apa, nek bapakmu ya 300 sing biyen nyikut. Iki gelo sing marah-marahi plek. 300. Seneng. Seneng lho. Ayo. Kamu sak keplakan tuh oleh 300 sak. Bener ra njogo kabeh ya ta. Ya ning anu. Ya wingi aku wis arep dadi kriminal barang aku jane. Aja Mas, aja. Neng utang Sampeyan wae ki urung sida. dadi dalang muda siji. Nggih. Ngedono alkohol, ngedono narkoba ya. Nggih, terus Wis kuwi. medok Aja. alah. Ora kuwi ra gawe perkara. Ah. Aja ya kayak lintang asmara lah. Nggih. Cakepane aku njaluk cakepane.
Wis iki mbeng iki lembu antrok wae yo. Heeh. Wah wis gayeng banget yo. Karo Tatin ya. Jare karo Mbak. Ora aku manut Mas Gading terus apa? Rup, nek marut aku ya karo Mbak Ayu. Pak Kisna? Ayo, pinggir wae engko tak ketendang. Ayo. Ngunjuk obat pusing riyen Pak Kisna. Wis Mas Bambang anu ya. Lintang Asmara ya. Ora aku wis nyawer 100 kok. Wis masuk angin Bambang, masuk angin. Weh, tinggal yo. Tinggal ana sak wiyagane ditinggal, gak aku tak nangkene karo Gading. Lha aku yo melu ninggal no. Yo. Nendi? Ngadeg. Sapa dipilih Mbak Bella jare? Aku manut Mas Gading, aku ora wenang milih iki. Mbak Ayu. Ayo. Yo Iki Mbak Ayu. bintang tamu 2 lho iki. Ayo sayang. Sayangku, cintaku ya. Ayo. Kok getak? Ora, golek padu nang omah aja. Apik tenan. Ya, langsung ngono ae, Mas. Yuk ikete sing apik to, yuk. Sing semanggem ngono to. Piye rale piye rale? Kok siang Pantoro Ratri udu no. Wong ayu. Nah. Iya, langsung kublak untaru. Wis rasa go ral-ralan to. Ora dong. Nganggu tetepan iki. Wong ayu tresnamu. Ayo nek ngono kuwi adep-adepan no. Wong ayu. Nek kaya ngono kuwi adep-adepan. Weruh ora? Weruh. Padake trakum aku. Adep-adepan wong yo lagune lagu kecintaan kok yo ora adep-adepan yo. Ya ora cinta-cintaan. Ya usih mikir esuk piye ya. Dene iso mikir. Lah ya iso mikir duwe sirah. Anggepe apa? Sirah semene sine mung banyu kok. Lah ora. Ora. Wong ayu tresnamu kinarya tamba rasaku ora bakal sirna. Nino. Gawe wis to, Bu? Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning Agene yo ora iso. Sampun Mas Gading. Sampun matur sembah nuwun. Sah to? Piye? Ini bagian pundi? Hah? Bagian pundi? Rokok. Ra omong kok. Nah. So, nggo Wis tuku. wis takoni Mas, nesu apa ora? Tetep nesu, sesuk nggo tuku laur. Nggo tuku apa? Apa? Sik bersayap. Engko nek mabur. Hah? Engko nek mabur. Ayo tak pelinteng. Jedes. Cetuk. Bluk. Bluk. Pun nggih, Mas Gading. Oh ya wis. Ah wis ta. Aku ning ngene iki pengen ngomong terus ini rasa. Ora apa-apa ning kene terus. Wis, Bintang tamune dadi 3. Wis, ki arep awor bojone Mbak Tatin. Nganu sesuk dadi dagelan wae rasa dadi dalang ya. Kene Mas Garing. Eling-eling Banyumasan Hah? saking Ayo. Mbah Pole. Sapa sih? Aku kok joget ngono wae.
Heeh. Om kejuan joget, Saiki sampe eling-eling iki banyu. Ora dadi dalan. Ya rene Asline sira. Mbak Tatin. Mbak Tatin aku rasa, Mbah. Rongan. Ben Kang Gareng Om. iki piye sing ado-ado Om. kono? Mas Kiswan saiki. Jare Mbah Poleng 200. Hah? Jare Mbah Poleng 200. 200. Dikane 200. Positif ora? Positif ora. Walah ya ngono kok dicoba tanggapan. Aja omong to nek aku sesuk mayang. Isin aku. Mbah Geter salin. Ya, wis. Ora eling-eling. Eling-eling riyen kok. Poleng iki. Mbah Ya to Mas Poleng. Gading. Nggih, terus Iki ben Mas Gareng wae. Ora. Nabu to? Kowe, Mbah. Mas Kiswan Nggih. ora. Oh ya weh, nggih. 200. Aku iki, Mbah. Aku iki, Mbah. Aku.
sampun. Wis eling-eling. Nggih, eling-eling Pamudhut saking sampun. Mbah Poleng. Nggih, niki wau. Bayengi kaya ngene iki, Mas. Ten HP nggih wau tes enter, Mas. Napa, Mas? Tes enter request. Apa? Niku wau enten Ora Ngira, terus Fragmen Bandung Bondowoso. Mbah Pondo. Nggih, terus niki Bajing Loncat. Nggih, siap. Nggih, Kang Bajing Loncat Mbak Ayu sampun transfer 200.000. Nggih. Ingkang Ora Ngira 300.000. Nggih. Terus Fragmen. saweran 500.000. Nggih, niki ora ngira sithik nggih. Nggih, Kur mboten kur apa-apa. bareng-bareng Kur, nggih, Mas. Kur, Ora Siap. Ngira kur. Nggih. Niki ugi bapake menika. Niki bapak mau ta niki Pak Dul niki Pak Bilih. Nggih, niku Nggih, leres. lajeng bawa napa niku wau? Pak Dul, Mas. Oh, wah niki. Oh, niki nggih. Sing nyumbang lagu Sekar. Apa niku sinome napa slendro napa pelok, Pak? Slendro mangke Oh, kayak slendro. didawake anu ora ngira wae apa piye, Mas? Oh, nggih. Nggih monggo, Pak. Sinom sike Nggih, Mbah Mas. Dul riyen, Mas. Oh, nggih, siap. Kaceng Kenapa-napa? kaceng. Nah, Monggo, Mbak. monggo, Mbah. Monggo. Jumeneng, Mbah. Nekake bintang tamu akeh banget bengi iki. Nuwun sewu iki. Janjane kula niku sampun kangen kalian Ki Geter menika. Ah, nggih. Kena kaya meneng wae to, Mas. Jaya-jayane karya manunggal. Oh, kelingan. Pasutan. Ki Geter menika ngabdi wonten pasutan. Nggih. Gandeng kerawitan pasutan menika sampun bubar. Pindah nderek suwargi Pak Seno Nugroho. Ngantos saengga sepriki. Nggih, Jenengan Mbah. saat mriki Pak kajenge rodok padang nggih. Nah, Tak pireng saking Brangwetan niku wau rak ngaten. Delok wayang. Jenenge sapa? aku ya wis ngomong mau. Ngendikane Ki Geter. Wah, aku tak munggah. Terus Nggih. Aku ya nggo kepekan iki. Oh. Nggih. terus mboten napa-napa, Pak. Napa-napa, Ora apa-apa Mbak. Mas Geter. Nggih, Mas Geter. Nggih, Pun Mas Geter. sing dikenal gur Mas Geter kok ya. Nggih. Sinten Mas Geter? Oh, alon-alon. Ayo. Aman nangi jaman. Kajenengipun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, Nggih, katenan Mbak. menika jamipun sampun radi mepet jadi Nggih, Mbak. Bincang malih. Matur suwun Mbah Dul nggih. Nah. Wis. Nggih. Monggo, ora ngira Mas. Kanca-kanca Nggih, ora ngira. warga laras. Ayo yo. Nggih.
Mbah Dul iki wis kelegan Mas. Nggih. Sinom wis ora ngira ya wis dipinangkani. Nggih. Nah, saiki Wau enten fragmen terus enten fragmen. fragmen sing disuwun Mbah Wondo gitu. Nggih, Mbah Wondo. Saniki Mas. Kedah kula telakan terus e. Ya, Orang ngira ampun wau. nggih. Fragmene dereng. Napa mengke Terus wonten niki gara-gara? Apa enten tinggu PR, Mas? nggih bajing loncat nggih enten. Nggih mengke di tinggi gara-gara mawon. Nggih, nek mboten nggih wonten gara-gara. Saniki sing gayeng-gayeng ya bajing loncat, Mas. Nggih bajing loncat. Siap. nggih, Sinten sing penutupan. pinangkani menika? Mbak Ayu niki Oh, requestane Mbak Ayu. ingkang nyuwun. Langsung man ya Mas Nggih, ya. Langsung mawon mboten sagem bawa. Nggih. Nggih. Yo. Gendang. Temung papat, yuk. Yuk, monggo. Bajing loncat nggih, wis. sampun dipun pinangkani. Nah, nggih. Purba Waseso Mas Nggih, Gading. niki gandeng niki nggih pun jam 1. Nggih. Wong seneng-seneng ki nek kakean yo rapi gitu Mas Gareng. Nggih leres. Yo karo Jim. diselingi lakon. Mbak Bile nek sing dereng dipun pinangkani mengke wonten gara-gara. Wonten gara-gara. Nggih, mengke wonten Nggih, gara-gara nggih. dipun pinangkani. Benjang dalu Mas Gading nggih tesih mayang. Bladekan gitu Mas. Nggih, ngendang. Nggih. Dadine yang engko bubar Semanu. jam 2 atau Sedaya lepat pangapunten nggih Mas nggih. Nggih. Berkah barokah kunjuk keluarga ageng Mbah Poleng Mbak sak Poleng keluarga. mugi tansah pinaringan sehat rahayu Amin. wilujeng saenipun Amin, amin, amin. wonten lepatin nyuwun pangapunten sanes wedal saged pinanggih Nggih. malih matur Nggih. sembah nuwun. Nggih. Ah, Caduk. Nggih, Mak. Yo, saiki neruske lakon sik, mumpung lakone ya isih dawa. Iya, Mak. Tur ya karo minangkani pamundutan kuwi mau sing durung dipinangkani ku dipinangkani neng gara-gara nah saya awake dhewe gek wis neruske laku ndelok budalane karo Kurawa kuwi ayo mak tak dereke Sawe kasih kebudalan Pasar tambah dan beresan indah Haromet punya kumpul sesautan Mereka prajurit sambil kemudalan
kedunge ala sartane tok ing kerusakan ing dadi ratu wae wis ketok kedhok kajatene yaiku ratu kang jirih getih wedi mati ora duweni jiwa kaprawiran babar pisan ora sudi rasane atiku yen to kudu aweh
panjurung marang Rekasi Ratu kang ngucap ngrasani bakal gawe cintrakane Kanjeng Ibu Kundi. Mau kalian to padha ora ngerteni lamun to Basukarna iki uga putrane Kanjeng Ibu Kundi. Mula tak anggap yen to Ratu Ngastina jarak perkara marang Prabu Karna. Malah kalanggan iki wis utusan marang buta loro kang aran Kala Jaya lan Kalantaka. Dus mananingrat leteking jagat ora patut bat. Apa disenggo lamun to Prabu Karna? Apa disenggo yen to Prabu Karna iki blereng nyawang wujudmu? Yen to cilik bakal ngepok koncane gedene nganti gawe cintrakane Kanjeng Ibu Kundi. Prabu Karna bakal keduga nugel jangkamu. Sikro kang tumingal perang campuh samya ngedali Radet weting koto ora sisip panyawangku iki rak ya Pakde Karna sing prapta ana kene ya kira Antasena. Aku kang prapta. Baktiku tampanana ya Pakde ya Antasena wis ndak tampa. Wa Prabu. Wa Prabu ngawungga. Ingkang putra Jangkar bumi ngaturaken pangabekti ingkang putra Pringgondani ngaturaken pangabekti. Kula ngaturaken pangabekti Wa Prabu. Ya, ya. Antarja Gatotkaca lan Yai Setyaki wis tak tampa. Ndak tampa pangabektimu kabeh gawe gedene atiku. Jane iki ana wigati apa to, Pakde? Kok janur gunung merepeki marang aku sak sedulur. Dadi ngene. Wakmu ngawangga iki amung bakal nyatake apa bener waktu dina iki Kanjeng Ibu Kunti ya yangmu lagi bangun ke Tapanawana Krendayana kene. Iya Pakde bener. Yang Dewi Kunti kelanggan iki pancen
lagi nedenge Topo Brata sajroning alas iki. Mula aku sak sedulur lan uga Pak Cilik Setyaki kang kejibah ngreksa marang Yang Dewi Kunti. Lah yen pancen mangkono dilanono wakmu wektu iki bakal melu sabiyantu kowe kabeh nggone bakalan ngreksa karaharjane Ibu Kunti. Awit senadyan dikepiye wae Ibu Kunti iku sing wis ngandhut karna Sang Candra lawase lan nglairake. Monggo dhisik Pak Dik. Monggo dhisik Pak Dik monggo. Kok ora kaya padatan panjenengane Pak D ngawangga teko bakal sabiyantu aku sak sedulur. Engko gek-gek duwe maksud sing tersembunyi. Duwe maksud sing terselubung. Ngene yer. Kowe kabeh padha duweni rasa cubriya apa dene sumelang marang wakmu ngawangga iki. Lajeng wonten perkawis menapa ingkang dados. Wonten perkawis ingkang kados pundi Prabu? Ngene ya Setyaki. Lan anak-anakku kabeh anggonku duweni karsa kang mangkono mau. Awit karenggani Kyai Prabu Duryudana wis utusan marang buta loro kang aran Kalaja lan Kalantaka supaya ngarah cintrakane lan patine Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Kejaba saka kuwi para Satakura uga tut puntat lakune buta loro kuwi mau. Oh ngono Pak Dik. Banjur saiki kudu kepiye mula kang saka kuwi kowe kabeh tak jaluk gawemu supaya mepalangi kang dadi lakone para Satakura kan bakal nyaketi unggihane Kanjeng Ibu Kunti nggone Tapa Brata. Dene Kalaja lan Kalantaka samengko pun wa dhewe kang saguh bakal ngadepi yen pancen kaya mangkono aku sak sedulur mung kari manut ature Pak D ngawangga. Ayo Kakang Sisik, Kakang Gatut lan Pak Lik Setyaki wayahe ambut gawe iki. Ayo Dimas, Dimas.
dalah ora pangling kang medhukke aku mentang kaya gandewa ngaglah kaya ana ngarep aku. Sedagi dasar ukura nyata durung picak matamu. Wah keparat durung wis atos swaramu. Ya ben tanpa paedah Rajipo Sanata Ukara ora urung teka apa ana kene mung bakal gawe derdah karusan. Yen kena tak eman kowe sumingkira jempalangi lakuku kang bakal goleki lan mateni Dewi Kunthi. Luwih gageh kowe lunga kang merga tekaku ana kene bakal goleki Dewi Kunthi. Yen iso bakal tak pateni Dewi Kunthi. Mumpung durung babak bucik kulitmu prayoga tudono nang ngendi dununge Kunthi iki sing tok golek. Jeblok gudulmu. Sok tugak dadamu.
soto mo to iki. Sian. Ora basa, aku pancen ra iso basa kok. Arep apa? Mundur wae kowe. Mundur. Wah, marat. Gelem mundur nek wis iso nyangking. Sirai Dewi Kunti. Lho, Tamarono. Ayo ketemu. Biar mati. Biar Buri. Mati. Arep meneh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.